mimma saking barang lam yudfan kang ora den pendem sapa ma layatimmu iku ora bisa sampurna apa nita juhu tukule ma bal yakhruju balik metu sapa ma dhaifan halih apes musfarron tur guru layun tafa'u tur ora kena den alap manfaat bihi apa bihi ma al intifa'a kelawan ngalap manfaat atamma kang sampurna wa idza lam yambut lan tetkalane ora cukul apa ma fal ghalibu mongko utawi kang kaprah ayyal taqitahu iku yen temu ing ma temu apa atau iru temu manuk fala yuntafa'u mongko ora kena dialap manfaat apa manabata bihi kelawan ma aidon lan iku kaya mengkono manabata wa kadzalika lan kaya iku mengkono manabata asaliku utawi salik idza ta'ata tatkalane nandangi sapa salik asbab syuhrati ing pira-pira sebabe kuncara fi bidayatihi ing dalem permulaane salik kala mongko kidhe apa ayyufliha yen to bejo sapa salik fi nihayatihi ing dalem pungkasane salik wa bi qadri tahaqquqihi lan kelawan kira-kirane nyatane salik biwasfil khumuli kelawan sifat ora kuncara ya tahaqqaqu dadi nyata lahu maring apa sing nyata maqamul ikhlasi maqam ikhlas fama ba'na amrihi mongko utawi mafana ngalap manfaat fil ibtidai ing dalam permulaan iku alal firori tetep ing atase melayu minal khalqi saking masyarakat wa ikhmalid dzikri lan nyepekake sesebutan wa adami hubbis syuhrati lan ora anane demen kuncara pun mawon niki balik bahas tetep balik nang awake dhewe kon belajar dadi wong sing ikhlas terus awake dhewe dikongkon dadi wong sing mati wong sing wis mati sampean iki lah tiang sing pun mati to asline mati sak jerone urip mati iki awake dhewe posisine awake dhewe aja rumangsa iso apa-apa aja rumangsa duwe apa-apa aja rumangsa sing lapo-lapo iki awake dhewe tibakno sing lapo-lapo niki asline nggih asline Gusti Allah lah awake dhewe digawe wadah kalih Gusti Allah dikei dikaryakan nggih dikaryakan dikongkon dikei perintah mlaku warana jenengan nglakoni jenenge sholawatan jadi Allah merintahno sampean sing nglakoni nah makanya nek Allah Muhammad Gusti Allah merintahno Muhammad sing tanggung jawab sing nglakoni sinten Nur insane wadahe jenengan
Nek sampean wis paham niku jenengan bendina sholawatan. Jadi Gusti Allah senenge sholawatan. Makane sholawat iki sing gak enek khodame asli orisinil tengene Gusti Allah. Kula riyen ya ngono, Pak. Akhire dikandani Mbah, pokoke aja dikirnono nek gak sholawatan. Dikei sapa-sapa ora tak trimo, Pak, nek gak sholawatan tok. Tapi pikir aku gur ngono tok. Ora ngerti lah apa ya kok gane. Mbah iku cuma ndudi ngeten tok. Soalnya sholawat iki gak enek khodame, Nduk. Nah, langsung nek sholawat niki orisinil kene Gusti Allah. Ini ku roh kula niku ngoten tok. Ancen aku jek cilik ya durung diuruki, cara diuruki ya ora paham. Lah kok ternyata kok diarani zikir dikon sholawat tok niki, ternyata awake dhewe dikongkon dikiran niki kon eling, dikongkon memahami awake dhewe setiap hari dikongkon sholawatan. Lah kok ngerti nempun umure wis tuwek. Lah apa balik kok umure wis tuwek gak dhisik. Aku yang ngono Mbah, lah kok kula mboten jenengan uruki. Lah seumpama wong sholawatan iki bahas Rahman Rahim, terus arek cilik-cilik dikandani gak keberangas apa Don. Omongan koyo ngono kok. Wong gak jenenge sholawatan iki ngomongno ilmu sir, ilmu rahasia. Rahasia terus diomongno arek cilik-cilik apa ya paham. Makane dikei corot, oh dipelajari nang syariat sih. Belajar donga-donga sik. Piye nek ate wudu usolli apa nawaitu diwarai kusik belajar kusik. Mari ngono piye le mang dulange apa diulangi belajar wudu. Terus go salat diwarai usolli padu apalno. Aku yang ngene Mbah, kula ngono Mbah, ngono dewangi aku dhisik belajar kitab-kitab gak karu-karuan mulai mondok pindah rono numpuk kitab akhirnya tibakno bahasan bedhok Gusti Allah. Lah kok iki gak kanggo to. Gitu. Akhirnya tibakno nggih kanggo digawe ngulangi tiang syariat. Lah bahasan wis teko nggone Gusti Allah tibakno. Ilmu ni Gusti Allah gur nglakokno bismillahirrahmanirrahim. Apa ngoten niku belajar kitab aline. Kan dikongkon maca Quran, nggih to? Jere Quran 30 juz nek diringkes tenggene bismillahirrahmanirrahim surat Al-Fatihah. Al-Fatihah diringkes malih tenggene bismillahirrahmanirrahim. Gur niku tok nglakokno bismillahirrahmanirrahim. Ben dina sampeyan iki gur ngono tok. Kon sholawatan jele bismillahirrahmanirrahim lanang ku Rahman Rahim beda. Jere gandengan enek Allah enek Muhammad jenenge sholawatan. Sampeyan nak biasanya sholawatan to Pak? Beginten nak sholawatan. Nah sholawatan niku terserah lah nek kaya serakalan dibaan niki berarti ucapan. Lah ucapan berarti butuh perbuatan. Perbuatane iso praktekno ta? Gak, mang wis muni. Asyraqal badru alaina fakhtafat minhul buduru. Asyraqal badru alaina fakhtafat minhul buduru mithla husnik maraina qattu ya wajah sururi mithla husnik maraina qattu ya wajah sururi. Monggo ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawat
Salawatullah alaika ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Bismillah malitai. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri asyraq. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksir wali, anta misbahu suduri, anta iksir wali, anta misbahu suduri. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Rabbi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alan Nabi. Berarti apa? Awake dhewe dikongkon sholawatan cek iso nyuntuh kaya akhlake Kanjeng Nabi jere. Anta syamsun, anta badrun, anta nuru fawqa nuri. Jere anta syamsun, anta badrun. Sampeyan nek wis petok Gusti Allah temenan, awake dhewe roh nure Gusti Allah mencuworonge Gusti Allah nyentrong awake dhewe kadang ngantek sing jek tas petuk akhirnya sampean gak kuat untuk nure Gusti Allah. Enek sing geblak, enek sing loro sampai seminggu, enek sing sak wulan iki mbak lis lorone apa iki tak tambah noro-norono kok gak waras. Nggih niki wau jenengan angsal nure Gusti Allah kadang wadahe durung siap. Akhirnya geblak. Lah geblak niki kadang bingung, aku lapo to Mbak Lis, aku iki lara wis suwi. Dicek dokter kok gak enek penyakite. Bingung ditambah noro-norono gak waras. Tibakno Gustine badene dugi nur langsung nyentrong awake dhewe jerene. Anta syamsun, anta badrun, anta nuru fawqa nuri. Jere anta samsun, anta badrun. Nek srengenge nyentrong awake dhewe, rembulane nyentrong nyambene awake dhewe, jere anta nurung fawqa nuri, jere nur di atas nur, jenenge Nurullah kalih Nur Muhammad nyatu nyentrong awake dhewe ngantek gak kuat. Saking gak kuate nure Gusti Allah, berarti awake dhewe butuh dibimbing, dikuatno. Berarti kudu enek sing mbukakno kunci gumang cek iso awake dhewe kuat. Niki mau jenengan berarti wis sholawatan ngoten lho. Lah nyapa Mbak Lis sampean kok ngejak serakalan? Lah serakalan iki kan kula praktekno, isine serakalan kedikongkon sholawatan iki sampean praktekno bendino. Sampean wis muni bendino anta syamsun, anta badrun, anta nuru fawqa nuri. Nah niki wis sampean wis nyentrong bendino, sampean lakoni, sampean wis paham Gustine. Terus napa? Ngantek anta misbahu suduri. Lah iki anta misbahu suduri iki awake dhewe
dadi penerang, dadi apa Pak Dimar iku? Misbah niki lampu. Dadi iku dadi lampune awake dhewe iso petuk nangane Gusti Allah, iso mencorong roh nure Gusti Allah, dikei dalan, dikei lampu, dikei dalan cek ndang petuk nangane Gustine. Lah dalane piye Mbak Lis? Ya dikei kudu enek sing duduhno dalan, dibukakno kuncine, digawe buka dalan nanggone petuk nanggone Gusti Allah. Intine ngoten. Dadi jenengan selama iki kan wis kenal serakalan yo wis gaene krungu tapi gak roh prakteke. Sampeyan wis paham gak wis anta samsun anta betul wis ngrasakno temenan tah durung. Contoh Quran wis bendina sampean waca Alif Lam Mim Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Iki lak sampean wis waca, sampean prakteke percaya gaib napa mboten? Percaya sampean eruh ta gaib. Semerep balik kula pun semerep kiambek lah iki jenenge percaya lahir batin. Tapi nek percaya tok, iki berarti percaya njaba tok. Makanya butuh enek sing bukakno dalan cek roh sampai yakin nang gone gaib. Makanya Gusti Allah iki wis gak gaib, saiki dadi wujud. Nggih to. Jadi Allah wujud kita bakok. Mbak Li sak enek wonten kok ngene Pak. Ya jarine Gusti Allah gak wujud. Lah nek gak wujud terus wong-wong ki mang sapa iki yang gitu. Kok enek Gusti Allah gak wujud. Terus Gusti Allah iki ate ndudono ilmune sampeyan ate dikai cerita jenenge buku Lauh Mahfuz iki dikai cerita kabeh iki nek sing digawe cerita gak enek apa iso dadi cerita. Makanya butuh wadah. Lah wadah iki mang sing digawe cerita. Lakokno ceritaku. Lah menungso di donya iku setiap hari asline penak Pak sing sampeyan. Tutno tok ceritane Gusti Allah. Bah iku mang enak gak enak pokoke lakonono. Aja ngresula. Lah dadi perkara nek awake dhewe digawe enak ngresula, nek digawe enak meneng ae. Lah iku malah kan gak imbang. Akhirnya gak bersyukur. Makanya awake dhewe api elek kabeh iki disyukuri. Ciri api elek iki wis diridhoi Gusti Allah, jenenge sunnatullah. Perbuatane manusa api elek kabeh wis tak ridhoi. Lah nek wis diridhoi mosok sing elek lho gak ada sing gelem ngakoni iki terus sapa sing nglakokno wong elek-elek iki lho. Nek wonge gak elek Pak, perbuatane sing elek. Jadi wong elek-elek kan sampean dhewe ra iso gawe kok muni elek-elek. Nah niki wau. Membahas napa kok iso teko kene iki Mang? Oh selawat nggih, selawat. Lah selawat niku asline masyaallah nek dibahas gak karu-karuan selawat niku. Makanya sholawat itu pada kambek niki lho, pada mbek alif lam mim barang. Makanya jenenge awake dhewe jenenge sholawat iki awake dhewe setiap hari dikongkon sholawatan iki. Selama niki kan jenengan dikon sholawatan iki pokoke Gusti Allah kon sholawatan akhirnya sampean dikira sholawatan tok niki. Shallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Niku nggih, tapi apa sampean pahami? Oh, aku berarti mang mlaku wis rene, berarti aku iki mang wis sholawatan. Ngono lho takon memahami ngono asline. Jadi dikir, dikongkon, eling. Ayo, sama dikira sholawatan kon eling. Setiap perjalanan jenengan iki tibakno gur nglakokno sholawatan. Makane nglakokno bismillahirrahmanirrahim. Oh, iki mang aku sholawatan, paham ngono tok asline ku. Oh, gak sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Niki cara wong numpak sepeda iku sama starter tok, Pak. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi. Nek wis disolawati, di starter sepeda iki nek sama starter kapan mlakune, Pak? Di starter mandek grek. Lah nek wis di starter ndang budal aja meneng ae. Maksude piye Mbak Lis? Nek wis sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad dirungokno jero kok wis selawatan, berarti jenengan meneng genten
Gustine nek wis selawatan rungokno Gustine selawatan iki sampean rasakno dikire. Gustine iki nyapa to? Oh dikire Gustine wis selawatan. Berarti tak rasakno dikire. Niki lho kabeh wong aku bolak-balik wis ngomong, tapi prakteke iso tak gak ngono lho. Nek wis ndek jero selawatan iki sampean rasakno. Sampean rasakno Gustine ku lho selawatan ku lha apa? Ayo paham tak gak takon rasakno dikire Gustine? Ayo anak sing paham tak gak iki? Gustine selawatan iki sampean rasakno. Sik Pak, sik sapa yo sing anu sampean pahami? Aku muni rasakno iki piye, Pak? Mboten napa-napa, masih salah gak apa-apa. Lah iki kok jalarane salah niki mungkin kula saged benerno. Dadi selama iki cek gak bingung ngoten lho. Nek Gustine dikiran, kan aku omong nek selawatan dikir iki sampean rasakno. Kan ngeten Pak, wa sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad mbok ping 20 mbok ping 50 niki mungkin makane sampean rasakno. Lah ndek jero kok ujug-ujug anak wong selawatan. Ya, kok aku krungu to ndek jero kok rasane koyo ana selawatan. Berarti sampean geden meneng. Iku jenenge mlebu metune nafas gini ku asline. Lah wong-wong kan sing dadi perkara zikir iku piye Pak sampeyan kok Pak Ipaki dhisik jek dereng panggih kula. Mboten nggih Allah sing kula. Nggih maksude basane apa Pak? Mlebu metune nafas iku lho. Napa? Nggih maksude bahasane kok gak ngrasakno nek Pak Ipaki dhisik. Nganu nek zikir Allah iku lho dikongkon nganu dikongkon mlebune zikir ku terus metune Allah. Mari Pak ini sih pedhok kula ngoten. Ngono ki paham ta gak Pak? Nggih pokoke berarti Allah gak ngono. Maksudnya yo gak salah sakjane. Berarti apa sing mahamno iki lho sing gak akhirnya mau gak teko-teko. Yo wis zikir Allah tapi gak teko temenan gak pedhok Gustine gak ngono. Maksudnya ngeten lho. Nek zikir iku rasakno dikire. Lah, ngrasakno iku piye Mbak carane ngrasakno? Lah nek wis dikiran saiki yo iki jenenge pedah disetater gitu. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad alon-alon dikire aja gubuh kabeh aja akeh-akehan. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala dirasakno. Lah nek wis dirasakno sampean rungokno jero. Iki kan dirasakno iki metu, berarti nafasnya metu to. Sallallahu ala Muhammad. Genten nafasnya mlebu. Dinteni ndek jero wis nek wong selawatan ta durung. Oh bali aku ndek jero kok krungu nek wong selawatan yo. Lah nek wis krungu iki sampean pedah ndang budal, ngono lho maksudku. Pedah ndang budal iki sampean menengo gentenan. Sik kula muni sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sing muni kula Gustine ngrungokno ngrasakno zikir kula. Terus lilis iku mang zikir selawat to. Gustine kan akhirnya paham sampean zikir oh ya wis awak menawa genten tak aku. Gustine kan ngono cara digenahno. Akhire ndek jero kok aku wis ngrasakno nek wong selawatan berarti sampean kudu meneng. Sampean gak ngajeni Gustine nek terus sholawat. Iki kok sampean gak ro nganu ning kok karo mae gak ro. Ngono lho Pak. Kan berarti sampean gak ngajeni Gustine wong Gustine selawatan nek wis Gustine sok zikir iku sampean genten menengo ngono lho. Menengo rasakno zikire. Lah terus ngrasakno iki piye Mbak Lis? Ayo pahami sampean sik. Sak ruwe kene tak totone. Piye Pak? Ayo Pak Dipaki. Ngrasakno. Gak apa-apa, kleru gak apa-apa. Ngrasakno iku piye Pak? Masuk. Nggih.
Nggih, ngrasakno kan awake dhewe kono meneng Gustine dikiran awake dhewe ngrasakno. Lah ngrasakno dikire niki selama iki sik paripin pahami apa Pak sampean ngrasakno dikir? Engko Pak Jan kan cek belajar ngono lho. Kan gak contoh gak iso gak apa-apa kleru kok. Wong kleru jenenge wong belajar mosok ana wong pinter ta. Langsung gak iso. Pak. Mboten napa-napa tak teko itu kok. Gak usah wedi mosok wedi mbak aku. Nek kleru mboten napa-napa kula bener. Jalarane gak enek Pak, langsung wong pinter gak iso. Mesti kabeh iku kleru dhisik. Engko baru dibenerkan, oh berarti aku kleru iki mang ngono lho. Engko Pak Jan cek paham akhire ngono lho. Ayo Pak Arifin. Sampean kan dhisik melok Wahidiyah. Ayo palak paham selawat Wahidiyah palak selawat paling jeru iki nganti nangis. Geru-geru nganti aneh nangis. Sampean kalah. Ayo Pak. Ngrasakno, sampean riyen diuruki ngrasakno ta gak? Ya ngono lho, nek kleru gak apa-apa. Ngrasakno tenang. Nggih, awak niki rasane kaya kestrum. Berarti wis enek reaksi energi. Ngoten. Berarti kabeh sampai dugi mriku mawon. Mas Eko piye? Nek mantun kula selawatan mendel terus mlebet niku pun mireng selawat terus wonten krentet kengken bidal mriko kula tandhangi. Oh perintah, berarti ku perintah. Kan mboten mungkin kula terus namung mendel selawatan tok kan mboten mungkin. Mboten. Kula wonten krentet, oh aku wayahe ngedusi anakku, aku wayahe bidal nyambut damel, tapi teng lebet tetep ngraosaken segala gerakan kula niku selawat. Nggih. Ngene. Nggih, niku maksud kok ya bener Yohan. Maksud kula ngrasakno sholawatan ngene lho Pak. Kan sampean wis ngrasakno Gustine sholawatan kan nggih to? Gustine sholawatan iki sampean rasakno. Ngene lho Pak, di jero iki nek wong dikiran, nggih to? Di jero nek wong dikiran iki sampean rasakno dikiri. Sampean meneng. Lah nek wis dirasakno mlebu ning gone dikir ngono lho maksudku. Iku jenenge rasakno dikir. Wis ngene. Sholawat sholawat ala Muhammad. Dikir iku lho lebonono. Dereng enten to sing ngono. Ora nek sing kok aku kok. Nah, jadi wis ngrasakno. Dirisak mlebet, berarti perlu dibuka. Ngono lho. Dadi dikir sallallahu ala Muhammad. Iki aja nyepelekno selawat nggih. Alas gampang selawatane sallallahu ala Muhammad. Guru kata-kata loro. Guru Allah be Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Makane selawat niku lengkap. Yo rezeki. Wis sembarang kalir pokoknya. Makane jenengan nek pengen selawat kan mengatkan dene tak goleki to. Sampeyan dikira selawat. Iki sampean pahami selawat iku sampean rasakno jerone selawat ku rahasiane apa? Selawat Gusti Allah nyiptakno selawat iku lapo? Ngoten sampean goleki. Lah jirine Gusti Allah iki jirine qalbul mukmin baitullah. Jirine Gusti Allah nek pesantren ndek kene dikongkon belajar ning gone Gustine dhewe. Lah jenenge seluruh Gustine lak yo tekok to. Kula jenengan bimbing. Niki napa to bulis kok nyukani aku lho zikir selawat. Kudune lak ngono to. Selama iki sampean kakean ngurusi gandengane dhewe-dhewe. Iya ta? Ngono lho. Lho Mbak Ikeng guyu soalnya kekeran Mbak Handi.
ngoten lho, maksudnya kan dikir selawatan iki sampean pahami. Lah terus akhirnya jenengan setiap hari fokus nanggone selawatan. Lah ndek jero kok enek ujuk-ujuk kayak Mas Eko. Oh waya terno anak sekolah budal. Ngono lho. Dadi sampean 24 jam iku fokus nang selawatan nang Gusti Allah tok. Ngoten lho. Bojong wis ngamuk tak lapo ora direken. Sampeyan kon ngene makane oleh gak ngreken akhirnya jenengan gak nglebokno ati, akhirnya gak duwe loro ati. Soale sampeyan fokus nang gone Gustine jenengan jenenge Gusti Allah. Jere Gusti Allah gak gelem diduakan jerene Gusti Allah harus dinomor satukan. Kenyataane pikirane jenengan kakean nyabang. Lho, jere diarani sirik ya moh. Nah, tapi iki kan dijelasno ya dadi perkara sing gak harus selingkuh mbek sapa ngono. Maksudnya selingkuh iki pikirane rono-rono dibalekno berarti durung salat cek toleh ngono lho. Nah, cek nyawang dilalah Pak Said iki nggode Bu Sri. Mau angkel iki jenenge cek toleh. Lah sampean kon fokus nang Gustine kok ngreken bojone. Mbak iki bojoku kok gak direken. Ya gak apa-apa reken ngene lho, nek guyon ya guyon jadi lebokno ati. Ngono lho karep kula ngoten gak wong wedok-wedok iku. Metune kok baper akhire wedok-wedok. Ngoncen oh, jere busi gak tau direken Mbak Said sampean. Lho lah nggih padha to. Lah. Lah makane kan ngene lho Pak. Tak kon ngedep awake dhewe iki cek gak mlarak ngono lho Pak. Lah sing dadi perkara ngarepe ora tau enek sing didepe. Makane sing metu jen iki kok enek wis durung Allahu Akbar yo ora enek sing ketok. Mbahasan Allahu Akbar sembuar karo kek ngarepe dikeki video gak karu-karuan. Piye to? Videone sing ate nang pare, sing ate opo ae diketokno. Kakean video iklan iki lho syarat-syarat filme kapan iki iklan tok iki. Oh. Nek Pak Jan kabeh mlebu nang utek rene. Lah. Napa to? Intinya awake dhewe iki apa Pak? Selama iki kok kakean iklan akeh soalnya gak ada sing didep niki lho. Dadi jen sak karepe dhewe wis aku. Kan kosong, ngarepe dhewe iki kosong, makane jenenge wong syariat iki menyembah kekosongan. Belajar syariat menyembah kekosongan. Ya. Terus nek wis belajar syariat, belajar tenggene apa dinane? Ilmu thariqah. Thariqah iku belajar apa Pak dinane? Eling taga mengenali awake dhewe. Ini lho. Nek belajar awake dhewe nanggone belajare nanggone makom syariat berarti awake dhewe diajarno awake dhewe dikongkon belajar membenahi awake dhewe, belajar membenahi awake dhewe. Gitu. Nek nyembah kekosongan lagi. Orang yang ibadah dengan makom syariat maka ia akan menyembah kekosongan. Nah selama ini sampai nek jendik makom syariat ngarepe gak enek sing disembah. Ya aku nyembah Gusti Allah tapi lah Gusti Allah terus piye yo gak ero wong aku jenenge dikongkon bayangno Gusti Allah. Lah gak ero kok dibayangno, akhirnya sing sampean bayangno sinten? Iklan gitu. Wong sing dibayangno gak enek kok. Pokoke jerene koyok-koyok Gusti Allah iki ning ngarepku. Tak bayangno Gusti Allah iki tak sembah ning ngarepku.
Lah sampean bayangno rupane ae gak ero kok sampean bayangno. Terus bayangno sinten, Pak? Ayah. Wis ngene gak usah angel-angel. Sampean ndek bojo, sapa ya tak ge contoh iki? Pak Jan wis, Pak Jan kambek Bu Rom. Aku engko ndek bojo. Aku sampe mari ngene pengen ndek bojo. Bojo sampean sapa to, Pak? Bojoku iku sok ben Bu Rom namine jenengan sinten? Oh, bojoku Romelah. Lah wonge piye? Yo gak aku go ngeruh e. Lah terus piye? Ya aku bayangno tok, wonge paling wajahe ngene bekne paling. Iki jek paling nggih. Lah nek jere wong-wong, iku wong iku ngene. Lah sampean wis ora durung. Iki contoh sampean selama iki nyembah ngono lho. Jere. Akhirnya napa ngoten ku yakin, Pak? Lah ora wonge di apa jedep bendina pengen aku pokoke pengen tak rabi wong iku. Bu Rom. Lah sampean wis wonge gak ero. Lah ngono terus yakin kon ndi, Pak? Ya durung yakin kok jenenge. Tapi sampean yakin nang Gusti Allah? Yakin, Mbak Lisa, aku yakin iku tak sembah iku Gusti Allah. Lah ngono kok jere omong yakin. Lah yakin iku lho wong rupane gak ero kok yakin. Makanya makom syariatku jek nyembah kekosongan. Terus wong sing nek wis kekosongan, awake dhewe nek wis kosong terus piye, Mbak Lis? Cek iso pedhok Gusti Allah sampean genten belajar ilmu tarekat. Ilmu tarekat niki mboten jenengan tarekat niku lho, Pak. Mboten sampean tarekat sing apa? Naksabandiah apa Mbak tarekat niki napa? Naksabandiah. Mboten ngoten niku, maksude ilmu tarekat niku awake dhewe dikei perjalanan Gusti Allah iki di tarekat iki goleki dalan nyang Gusti Allah ngoten lho. Mboten koyo Pak Said sing tarekat niku mboten lho, Pak. Jenengan kan melok ya Pak Geman, Pak Said ki lak melok tarekat nang gone kencong nang gone panelor ta, Bu. Ya niki mboten ngoten niku. Maksudnya makom tarekat niki Mbak Abi Pak tau teko bulis lha kula mboten tarekokan ya jirine. Mboten maksudnya tarekat niki dalan nggih. Digoleki makom dalan sing goleki nyanggone Gusti Allah. Ngoten lho maksud tarekat iki artine dalan. Nah, goleki dalan sapa ya? Aku cek iso tekonane Gusti Allah, aku butuh wong sing iso nuntun aku. Nah, nek iso nuntun berarti aku butuh dalan sing digawe nuntun iki kok aku diliwatno ndi ya? Lho niki berarti makom tarekat. Lah berarti butuh wong. Lah nek wis makom tarekat berarti aku kok nek wis petuk wong iki berarti aku cek roh, aku cek dikenalno selama iki sapa sing tak sembah. Makanya makom tarekat niku belajar mengenali siapa yang disembah. Ya wis roh Gusti Allah, Mbak Lis, tak sembah Gusti Allah. Lah ya endi Gusti Allah? Gak roh tetepan. Lah Gusti Allah iki wis wujud dadi bae. Terus nek wis ngenali siapa yang disembah, nek wis teko makom tarekat wis dikenalno iki lho Gusti Allah iku ning kene. Sampeyan kenali sifat-sifate. Wis dikenali sifat-sifate. Ternyata tetep durung ketok sifate sapa. Sing mlaku sinten? Kula, Mbak Lis. Sing krungu sinten? Kula. Lah selama iki sampean sing nglakoni sinten? Gusti Allah. Lah Gusti Allah teng pundi? Nggih mboten semerep pokoke terus nunggal teng gene kula. Lah nunggal iku piye? Nggih mboten semerep pokoke Gusti Allah iki dadi siji kalih kula. Lah iki ning gone makom tarekat terus Gusti Allah niku nunggal teng gene kula. Belajar mengenali Gusti Allah niku terose teng jerone atine kula niki terose berarti sampean jenengane makom tarekat. Terus belajar maneh nanggone makom hakikat berarti sampean kon belajar ini loh, belajar
cek sampean supaya sampai tenggene sing disembah, cek teko sing disembah sapa, nggih ta? Akhirnya sampean dibelajari ngene lho Gusti Allah iki tibakno ogadoh kambe awake dhewe. Lah endi Gusti Allah? Nggih nang jerone awake dhewe. Lah tapi aku gurung roh Gusti Allah tibakno gak adoh teko urat nadine dhewe. Kata teko urat nadine endi? Jadi terus mari ngono ya nafas awake dhewe iki. Ya wis ero nafas awake dhewe terus lah jere Allah wujud kidam bako terus ndi tetep tak goleki gak enek iku jere nunggal be awake dhewe. Nah niki jaman dia ngene hakikat gitu. Pokoke Gusti Allah di jeromu. Rupane apa ya nafasmu iku. Terus sampean tunggahno maneh tapi aku nganu Mbak Lisa aku jek bingung sampean jere ndek jeroku tapi aku dhewe terus tak sembah nafas iki enek rupane tak gak jere sampean kudu enek jenenge disembah iki sing disembah dan yang menyembah kan ada dua orang harus nunggal to Pak. Jerene salat iki antarane kawula kalih Gustine. Berarti dua orang. Lah dua orang aku durung ketok iku sing tak sembah sapa? Oh, bingung maneh. Akhirnya sampean pengen roh tak sing sama sembah. Nggih, Mbak Lis kula pengen roh. Lah terus teng pundi tiange teng ngajenge jenengan? Lah pundi mboten enten napa-napa? Sampean pengen roh ta? Nggih. Berarti sampean harus belajar ilmu makrifat. Ilmu makrifat iku berarti sampean nek wis teko makrifat mungkin nek dikai kunci, kula kai kunci cara membuka. Iki lho sampean tak kai kunci carane buka, cek ndang petuk Gusti Allah niki belajar makrifat. Lah nek wis belajar akhirnya piye? Wis petuk temenan sampean. Sampun Mbak Lis makanan bakal makom makrifat niku sudah tidak ada penghalang antara sing disembah dan yang menyembah tunggal piye Mbak Lis? Jere tunggal niki rupane padha ta gak Pak? Tunggal ngene sing saiki sampean dikek awake panas nggih to? Sing ngrasakno panas sinten? Jenengan to, sing ngekeki panas sinten? Gusti Allah. Berarti Gusti Allah kalian jenengan tunggal to. Sampean pengen wujude. Makanya perlu dibuka. Cek ro dhewe lah nek wis ketok niki iki kok akhire oh alah sing tak rasakno iki selama iki sing nglakokno iki Gustiku dhewe to selama iki. Ngono lho. Berarti sing tak sembah kudu Gusti jenengan ki ambek jenenge Gusti Allah. Ngono lho Pak. Lah Gusti Allah sapa? Gusti Allah niki sing lakokno awake dhewe setiap hari, sing kei rejeki awake dhewe, sing ngekei cerita nanggone awake dhewe dikon mlaku rono dikei perintah sampean kon nglakokno iki mang sing diperintah, sing perintah Gustine jenengan. Terus piye Mbak Lis nek wis medhok? Berarti sampean nek wis dari makrifat sampean roh. Dadi engko nek wis roh temenan, makanya perlu dibukakan dalan. Piye Mbak Lis carane buka? Sampean kudu belajar dhewe teng kula. Gak iso belajar ngene iki mun saged. Mungkin tak buka no kunci untuk membuka. Makanya jenenge Bismillahirrohmanirrohim. Surat Al-Fatihah dimulai dengan huruf ba. Balis Al-Fatihah kok ba. Ba niki babun baitullah. Enek lawang digawe buka. Lah nek enek lawang gawe buka butuh kuncine digawe buka. Jirine Al-Fatihah. Al niki kata benda. Berarti alat. Nggih to. Sampai mikir ngono Pak. Yang mana Al-Fatihah.
Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pun maos sampun. Jenengan boten mikir nyapa to Mbak kok ngkai Al-Fatihah gak dikeki donga-donga liyane. Lah apa gak usah maca Quran, kok Al-Fatihah tok bismillah tok kok cukup. Makane enek Al-Fatihah dimulai teko ngene ba iki babun jenenge lawang Al-Fatihah. Berarti al niki kata benda, berarti alat. Nek enek alat kudu enek nggone sing digawe buka. Enek ngene lho Pak, cara enek kunci kan butuh enek sing digawe buka kuncine ngono lho. Napa Pak? Engsel. Apa Pak? Celot. Nah, niki butuh enek ikune alat. Digawe buka. Jenenge al Fatihah. Fatihah niki buka. Sing dibuka jenenge lawang. Bismillahirrahmanirrahim. Makanya sampean kan ngene. Khususan ila ruhi fil jasadi pamo Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin sampai balad dolin. Terus sing dipager Al-Falaq An-Nas ayat kursi. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Dibuka maneh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq min syarri ghasiqin idza waqab min syarri ghasiqin idza waqab min syarri nafasatil uqad min syarri hasidin hasad. Terus maca surat An-Nas dibuka maneh lawange. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Kudu enek alat digawe buka, gak terus waladolin. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq min syarri ghasiqin idza waqab min syarri nafasatil uqad. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas iki ra enek iklane blas, gak enek gilawan buka. Akhire petuk sapa sampean? Wong kabeh iki enek sing jaga dhewe-dhewe, setiap surat iku enten sing jaga dhewe-dhewe, enten malaikat sing jaga. Sampean kan gak tau mikir ngono to? Sopo bali sing buka kok sampean kaya Al-Ikhlas ki sopo sing jaga? Ora enek sing teko aku ngono ku ora enek. Napa kula salah? Mboten to, ora sing teko. Lah apa bali kok sampean buka kudu enek bae. Ya niki wau awake dhewe duwe unggah-ungguh, duwe tata krama jirine awake dhewe kon kaya nyontoh kaya perbuatane akhlake Kanjeng Nabi. Dikongkon duwe unggah-ungguh, enek lawang iki dileboni, kok iso mlebu nek ra enek sing bukakno. Enek omah buka ilo dileboni, nek diarani maling. Wong enek omah rahmat ra asalamualaikum gak apa mlebu metu. Mlebune Kang Ipin mlebu golek Kang Ipin rono. Gak tau mlebu omah, gak kaget sing di omah. Dilala sing di omah adus. Sing salah sapa Pak? Wong tamu ra diunggah-ungguh. Lah sing di omah kebiasaan. Loh, salah yang mati belakno. Tetep salah toh. Awake dhewe tetep mesti salah njaluk bener. Wong manusa iku disalahno moh. Nah niki mau gara-gara bahas makom syariat thariqah hakikat makrifat. Terus wong sing gurung ngene lho. Wong nek makom iku dekne syariat, berarti bingung sibuk memperbaiki dunia. Ngerti ya sampean? Dunya asih dibahas. Iku sampean berarti ning ngene makom syariat. Lah sampean nek wis mulai kenal awake dhewe, berarti sibuk memperbaiki sikap. Nek wis teko ngene makom thariqah. Oh sikape aku wis belajar ngene ya aku gak misah miso ya ora pantes rek wong aku ngaji kok. Jere ngajine nanti ngaji belajar makrifat cek misah miso apa pantes? Kenapa Pak?
Oh nggih, lah iki kan gak iso praktekno. Tuh. Pak Said kena lho jejere. Sing toriko Pak Said lho, Pak Jan. Tukaran tak gak Bu Sri? Oh manusia, ya. Memperbaiki sikap. Oh, aku harus belajar. Lah kecuali sampean gak ngerti apa-apa, wong saiki wis belajar mosok gak dirubah belas. Pancet ae tukaran mbek bojo. Jadi gak tukaran gak enak bali wong ku sing ngrameni omahe jere ngono. Nggodho, jere Bu Sri nggodho. Nek ngene lho, nek sampean bojo sampean nggodho iki sampean aja mangkel. Dadi perkara iki dilebokno ati, kula wedok dadi lara ati. Oh, langke gak direken Pak Said. Terus nek wis wong iki awake dhewe wis eruh Gusti Allah. Berarti wong iki ngene lho Pak, nek sampean durung roh Gusti Allah, sampean ku sibuk ngurusi wong ngono lho maksud kula. Nggih to. Nek wong ngene dikomentari ngene. Nek wong ngene di ngono, wis pokoke wong iki ra nek sing bener pokoke, sing bener sampean tok. Oh nggih, ya mesti Pak, wong iku iki contoh nganu apa di donya nek wong iki mang durung eruh Gusti Allah, belajar njek syariat tok wong iki bingung ngurusi wong ae. Ngurusi donya, mbak sampean gak wong iku lho duwe mobil, duwe ngene, padahal sapa urusane mbek sampean. Timbangane ngono kuwi iki ngurusi awake dhewe. Mesti sampean titeni Pak, nek wong nyeritakno wong liya, berarti wong iki jadi makom syariat ngono ae Pak angel-angel. Ngomong-ngomong sing diomongno. Awake dhewe rong bener awake dhewe. Alah, sampean umpama gelem fokus nang Gustine bendina lho. Kesel kok cara bendina ngetutno Gustine wis sampean pahami ngono wis bendina wis repot sampean. Sampean pahami ngono tok. Ora kober ate ngurusi wong liya ora kober. Asline ngono kuwi. Lah dadi perkara Gustine gak tau digatekno akhire kakean gatekno wong liya. Balik nang makom syariat wis dikandani aku iki alamatku ning kene, omahku ning kene. Jere qalbul mukmin baitullah, jerene tempat sing suci, omahku ning kene iki lho lebonono. Enek omah dibuka. Blak iki lho kok ora nek sing gelem mleboni, senengane mlebu nang gone lawange wong liya. Terus engko nek krungu tanggane ngene-ngene kakean sampean kakean ngurusi wong nek dilokno wong atine ya lara. Makane ngelokno wong lara aja apa nek dilokno wong lara aja ngelokno wong. Terus nek wis roh awake dhewe sejatine awake dhewe berarti wong kuwi wis sibuk memperbaiki awake dhewe. Ya Allah, tibane awake dhewe iki mbek Gusti Allah iku digawe crita ngene Gusti Allah nek tujuan ya. Tujuane Gusti Allah iki apik kok, tibane tujuane ngelekno aku. Akhirnya belajar memperbaiki sikap awake dhewe. Terus nek wis kenal Gusti Allah jere man arafa nafsahu, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sapa wonge sing ero sejatine awake dhewe, sejatine aku dhewe sapa ya? Sejatine lho duduk sampeane, duduk wadahe. Sejatine aku sing ndek jeroku ngono lho genahno. Sejatine sing nglakokno aku iki mlaku rono, sing ngekeki rejeki aku iki sapa to sakjane? Sing iso ngrungokno aku dijak omong wong iki sapa sakjane iki? Sing iso omong-omongan kambek sapa wae iki sakjane sapa? Nah, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Berarti wong iku teman-teman weruh sejatine Gusti Allah. Oh, tibano sing
krungokno bendina iki tibakno Gusti Allah, tibakno dadi tibakno aku gur digawe wadah. Lah apa buktine Mbak Lini sampean wadah? Lah iki seumpama nyawa iki, nyawaku dijikuk Gusti Allah ya. Gak iso apa-apa, gak iso krungu aku ya. Tibakno enek sing nglakokno aku jenenge Gusti Allah. Lah Gusti Allah ndi? Gusti Allah jerene ning jerone atiku. Iki jek nganu lho Pak, jek makom nang ngene hakikat. Menerima dunia apa adanya tanpa napa? Nek iso nrimo, belajar iso nrimo. Oh, tibakno aku selama iki sing nglakokno Gusti Allah. Dan nek wis sing nglakokno Gusti Allah, sampean wis seru, Mbak Lis. Empun. Nah, nek wis seru Gusti Allah dhewe, intine nenggene bersyukur. Ya Allah Gusti, matur suwun sanget Gusti, kula niki wau jenengan paringi wadah, kula jenengan perjalanaken kados kula contoh nggih. Matur suwun sanget Gusti, kula sampun jenengan paringi wadah. Sing wadah niki jenengan pilih dikei perjalanan, jenengan paringi cerita, kula dikengken siar. Ken jenengan siar duduhno ilmune panjenengan. Kula syukur tenggene sinten? Gusti Raja Ratu. Ngoten lho. Dadi matur suwune tenggene Gusti Raja Ratu. Ngoten lho intine. Nah intine rasa bersyukur. Nah sampean nek wis seru temenan ya bersyukur temenan, makanya aku ngomong tok bersyukur iki aja muni alhamdulillah, bali alhamdulillah. Matur suwun sanget nggih Gusti, kula sampun jenengan paringi rezeki kula lancar, awak kula njen paringi sehat. Sapa sing mbok jaluki? Gusti Allah. Ndi Gusti Allah? Ya teng ajeng kula. Sapa jenenge? Nah, niki wau nek ora dhewe iki lho Gustiku. Lah sapa Mbak Lis? Berarti Gusti Raja Ratu, Gusti kula. Sing tak syukuri Gusti kula dhewe. Ngono lho maksudnya, tak ge contoh. Makanya nek sampean ning gone makom syariat awake dhewe diajarno untuk membenahi diri. Belajar. Oh, aku durung ngerti salat. Berarti belajar sik. Kenal berarti aku kudu ero sing tak sembah nek syariat. Terus belajar tarekat, ngajar untuk mengenali diri. Sing tak sembah sapa? Sing disembah berarti kudune Gusti Allah. Terus Gusti Allah ndi? Belajar ilmu hakikat. Oh, Gusti Allah iki ning jerone awakku dhewe, awake dhewe dikongkon pasrah, dikongkon sungkem nang gone Gusti Allah. Lah Gusti Allah sepethuk durung jerene. Nek wis jerene berarti aku butuh dipethukno. Berarti belajar ilmu makrifat. Belajar ilmu makrifat berarti belajar mengajarkan untuk mengenali sejatinya dirinya. Berarti kudu roh sejatine aku sapa sing nglakokno. Sejatine Gusti Allah kaya kula nggih, kaya kula. Berarti sejatine sapa? Lilis iki mangket-mangket mulai jam 8 sampai setengah 11 iki sing ngomong sapa iki mantibakno? Gusti Raja Ratu. Ngoten lho. Lah iki mang sing wujud sapa Gustine? Berarti wujude kula Mbak Lilis, ngoten lho. Lah nek aku rong pethok Mbak Lilis, berarti sampean belajar dhewe teng kula, madhep nang aku, ngono lho. Kula pengen Mbak Lilis jenengan bukaaken, kula cek pengen semerep Gusti kula. Nggih kudu belajar dep-depan. Nek gak dep-depan nek termane telepon ya ora iso wong awake Gustine ning jerone awake dhewe. Piye nek buka nek gak enek komunikasi jerene butuh komunikasi. Cek ade. Cara ngene lho Pak, sampean duwe HP sampean drop. Nek drop iki gak butuh dicas, Pak. Butuh dicas. Lah dicas iki nek gak dicopno ning gone listrik ku iso nganu, Pak. HP ini iso mekan.
Ya niku awake dhewe berarti sampean kan yo ngono dibutuh dicopno dices iki sampean. Cek ndang petuk nang ngene Gustine Mbak Lis, aku kok sawi yo gak anu. Sampai jenengan tak kei, ayo Pak ziarah nang ngene Mbak Jumatil Kubro. Sampean paham mboten kula jak ngoten-ngoten niku? Awake dhewe gak